Putihan wabeng ya? Oh. Wabeng kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Littiba marudillah wa syafa'atul Al-Mahdina Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar Rasulullah Sayyidina Abu Sayyidina Hasan Sayyidina Sayyidina Jami'ah wa Jami'ah Safati Al-Rasulullah Sayyidina Walamul Fatihah. Ila hadrati jamil amja'i wal munsari wal malaikatil muqarrabin wal awliya'i wal ulama'il amilin wa jami' syuhada'i wa salakin wa masyikina fitin hutan syekina toha syekina rotin atayim tasha wa syekina Abdul Qadir Jalani kota sama wa jami'i wali wa waliyah wa jami' sufi wa sufiyah wa jami' salakin wa jami' walabi wa jami' al-hadis Syaulilah walau Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati jami'i masyayikhina alin jawi khususan Kanjeng Sinuwun Gunung Jati Cirebon Syekh Hidayatullah wa jami'i salasila ahli Cirebon wa ila Raja Sulaiman wa ila Syekh Jati Kapi wa ila Sani Biri wa ila Sani Kalijoko wa ila Sani Kudus wa jami'i Allah Isati wa ila hadrati Syekh Khalil Bakalan wa ala qadrati Syekh Hasim Asari wa ala qadrati Mbah Dalal wa Fusawat wa ala qadrati Mbah Makto itu wilasan wa ala qadrati Mbah Soleh Darat wa ala qadrati Izinuddin Hasbullah wa ala qadrati Ki Hamzah Mani Kitmani wa ala qadrati Ki Amirul Fatah bin Ki Hamzah Mani wa ala qadrati Ki Lutfil Hakim bin Ki Hamzah Mani wa ala qadrati Pak Soleh bin Abdul Rahim wala qadrati ki khalimi al-mutasir wala qadrati jami'i masyayikhina fiti wa jami'i usulihim wa furuhim wa man tasaba ilaihim wa liman zaru'a ilaihim wa liman talaqa ilaihim umur radiyallahu anhu wa lahumul Fatihah. Wala qadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa nafusu khususan ya Allah Usan ya Allah Bapak Iji Usan ya Allah Bapak Sulam Usan ya Allah ikhwan-ikhwanina Darul Hikmah khususan Jami'atul Majelis Ta'lim Alif Bali rakyat semua meredukun wa jami'i ahli baitihi wa jami'i talamitihi wa jami'i walihi wa ila hukukil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min ladun adama ila yaumil qiyamah syaulilah wa lahumul Fatihah. Melanjutkan kajian kitab Sirul Asror bab sholat tu syariat wa thariqah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma sholatu thariqati
lan siji anapun utawi pertelane salat tarekah iku fahia mongko utawi salatu tarekah iku mu'abbadatun kang den langgengaken kang saklawas-lawase kang diabadikan kang dilanggengaken. Nang endi den langgengakene kuwi pimudati umrihi ing dalem sak mangsane umure si wong. Wa masjiduha lan utawi masjide sholatu tarekah iku al-qalbu ati. Wa jama'atuha lan utawi jamangae salat tarekah iku ijtima'u qawiyil batini nggon kumpule kekuatane perkara kang batin bistigholi kelawan nungkulaken ngala isma'it tauhidi ing atase asmane tauhid bilisanil batini kelawan lesan utawa kelawan pengucapan kang bangsa batin. Wa imamuhalan utawi imame sholatu tarekah iku as-sauku bronto. Bronto nang endi fil fuadi ing dalem jerone ati. Wa qiblatuha lan utawi kiblate sholatu tarekah iku al-hadiratul ahadiyati ngadiraken Gusti Allah kang duweni sifat ahadiyah, sifat tunggal, sifat esa. Jalla jalaluhu wa jamalu somadiyati. Wa yalan utawi sholatu tarekah wahyalan utawi hadiratul ahadiyah iku al kiblatu kang aran kiblat sifate kiblat al haqiqatu kang bangsa hakikat wa qalbulan atine waruhulan ruhe iku wal qalbulan utawi atine waruhulan ruhe iku mashulani kang ketungkul karone apa al-qalbu waruh ketungkule kuwi bihadis sholati kelawan ikilah salat ngalat dawami ing atase sak lawase lawas fal qalbu mongko utawi ati iku layanumu kasya tekan besok ora bakal turu apa ati walayamutulan ora mati apa ati bal mashulun balik kang ketungkul karone bal mashulun balik kang ketungkul nang endi pinaumi ing dalem turune wal yaqdoti lan ing dalem meleke wa sholatul qalbi lan utawi salat wa sholatul qalbi lan utawi salat wa sholatul qalbi lan utawi kang aran salat ati iku bihayatil qalbi kelawan uripe ati bila sauten ora kelawan swara wala qiyamin lan ora kelawan ngadeg wala ta'udin lan ora kelawan lungguh monggo aturan pinarak monggo siapa? Monggo. Fahuwa dilanjutkan. Fahuwa mongko utawi sholatul qalbi iku yukhatibu kang mituturi. Iku yukhatibu kang mituturi sapa sing mituturi Allahu Gusti Allah Ta'ala mituturi biqoli kelawan dawuh Gusti Allah Ta'ala dawuh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu dawuh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu iyyaka dumateng panjenengan na'budu nyembah sapa kita
Wa iya kalan dumateng panjenengan nasta'inu nyuwun pitulung sapa kita tingkai mutabian hale wong kang manut mutabian hale wong kang derek linabi maring Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam nang pola wus ngendika sapa Kanjeng Nabi nang ngendi tafsirul qadi ing dalem kitab tafsir al-qadi. Bil hadil ayati ing dalam ikilah ayat isyaratun ana dawuh isyarah ila halil arifi temoko maring tingkai wong kang ahli makrifat wang tiqalihi lan bolak-balike atine arif min halil ghaibati saking tingkai perkara kang gaib ila hadratil ahadiyati temoko maring ngadiraken Gusti Allah kang duweni sifat ahadiyah sifat tunggal sifat esa. Subhanahu maha suci sapa Gusti Allah wa taala lan maha luhur sapa Gusti Allah. Pakai orang ya. Oke. Sore. Pastahaku mongko ngehaki bimisli hadil khitobi kelawan ikilah khitab ikilah pastahaku mongko ngehaki opo sholatul qalbi. Pastahaku mongko ngehaki opo dawe Kanjeng Nabi bimisli hadil khitobi kelawan ikilah perkara kang mituturi apa ma perkara kalahu kang wis ngendika ing ma sapa ali Abdul sholatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al anbiya'u utawi para nabi wal auliya ulan para wali kekasih-kekasih Gusti Allah iku yusalluna padha salat kabeh sapa anbiya wal auliya nang endi salate fi kuburihim ing dalem pira-pira kuburane al anbiya wal auliya kama yusalluna kaya oleh padha salat sapa sira kabeh fi buyutihim ing dalem pira-pira omahe al anbiya wal auliya ay mazhuruna tegese kang padha nungkulaken sapa sira kabeh nungkulaken billahi kelawan Gusti Allah taala wa munajatin lan kelawan pira-pira munajat bihayati kulubihim kelawan uripe pira-pira atine anbiya wal auliya. Lanjutkan nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wala quwata illa billah. La yanta masyubi wa ridho kamatubi wa fawidu amri lawah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la ilaha illa anta inni ukhra, la ilaha illa ana amana lillah. Wassallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Wujud dumateng sedaya jamaah majelis alit ingkang kula hormati. Kanggo rumiyin kula ngaturaken pangapunten sedaya mawon menika niki biasane ngaji jam 09.00 niki kula undangi jam 8. Kula ya ana sing telat, ana sing bareng-bareng rono rene gak masalah, sing penting berjalan. Karena apa? Kula awit di jam 8 karena kula wonten kepentingan salah setunggal inggih menika ajeng kula ajak panjenengan sami kula suwun ikhlas ridhone entun donga dumateng almarhum ibunda kula kiyambak kang nami Ibu Ngatiem binti Hasan nedha sampun 1000 dinten sakmeniki. Pas 1000 dinten ini. Saking arah makaten apa wajib Mas nyewu. Nah kan ngoten nggih. Nanti kula menganjurkan ini sesuatu yang tidak wajib. Dalam tuntunan Islam tidak diwajib
diwajibkan. Namun apabila mampu atau memang mau dan tidak ada larangan, ya kata ya berarti. Karena apa? Yang dibaca pun adalah Al-Qur'an. Duduk kok sing diwaca malah kapitan kan. Kenapa orang sebagian saudara-saudara kita kok anti atau tidak mau? Ya karena memang di dalam syariat Islam tidak diharuskan. Tapi alangkah indah sing jenenge waladi sofon, yaitu napa? Kirim tuh. Kurang malam undang wong pirang-pirang ngajak bola sak itu dari saya mawon. Mboten kok awon. Justru nek saged ben dinten iku lho, Mbok, kirimi hadiah wacan Quran iku langsung sae. Aja mung dino 40 nyatus ampun. Kudu ben dino minimal dalam sholat 5 waktu dipun digunakan pangapunten. Makanya alhamdulillah lalu menika kesempatan milah virus iki ngaose rada cepat ya kan selalu. Terus ngasuhan wacan Yasin sekedap dikir tahlil tutup isoma ya Mas Budi. Iki dilanjutkan ngaos riyen sekedap karena kebiasaan malam setune ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal salat tarekat, salat syariat kali salat tarekat. Menika sampun dumugi pasal nomor 14 kitab Firul Asra kang dipun karang langsung dening panjenenganipun Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Baghdadi qaddasallahu sirruhu wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana nas. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qalahu ma iku barang qala wis dawuh ku ing ma saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe Kanjeng Nabi pengendikane pripun? Niku ucapan Kanjeng Nabi ya sing ditulis sing anggit ning kitab Sirul Asra. Pripun pengendikane? Al-anbiya utawi pira-pira nabi. Iki cara Kanjeng Nabi no ngendikane wonten. Utawi pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali. Iku yusalluna padha salat kabeh nabi karo wali. Jadi dalile ndak ya. Jadi ning kuburan itu ternyata jek enek kegiatan aktif, ora pasif. Niku pengendikane Kanjeng Nabi. Nek percaya ya syukur alhamdulillah berarti ya umat. Ini nek ra percaya ya mungkin durung ketemu dasar. Jadi tidak perlu menyalahkan, tapi kita wajibin apa? Meluruskan tinggo monggo mboten nggih. Monggo diakui mboten monggo. Iki Kanjeng Nabi ngendikane al-anbiya wal auliya iku yusalluna fi kuburihim. Nabi wali setelah beliau-beliau itu meninggal dicabut ruh dari jasmaninya, jasadnya, sehingga dikubur jare wong kene diuruki ditimbun tanah, disiram kembang karo nangis kaya wong nembang jare wong pujian ini kok. Dan iku sakwise dikubur ternyata para wali, para nabi ikut melakukan kegiatan aktivitas di dalam kubur. Kama yusalluna fi buyutin. Kaya oleh nglakoni salat ning dalem omahe. Iki misale Mbah Pono dhisik ngono kan. Ngono ngabari Mbah RT iki. Misale jenengan tak dhisik ndalah teng mriko kok kaget, mungkin man kontak. Ya, ternyata ning kene kegiatan opo Mas Budi. Jadi jangan dianggap orang yang meninggal itu sudah selamat sampai tujuan. Belum. Itu baru babak pertama menuju kepada tujuan. Al-kubur itu al-babul ulam. Sing jenenge kuburan iku lah pintu pertama memasuki jalan untuk menuju Allah. Mulane para nabi, para wali ning kuburan iku salat kaya dene kebiasaan salat ning jero omah. Dadi yo enek kaya awake dhewe
apa sujud rukuk takbir mboten. Cuma beda nggih. Aja dipadake kaya salat ning jero kamar. Artinya kegiatan itu tetap ada, cuman sudah tidak memakai badan jasmani. Ruh sing dikubur. Nah, kuburan sing sak nyatane nyata kuburan hakikate yo awak glondongan itu sing diuruk lemah. Diuruk lemah ke? Badan. Tapi sing asli kuburan sak nyatane yo glondongan awak. Sing dikubur apa? Sing ning jero. Rohani. Lo ketika ditimbun rohani kadang ya sumpah karena ketutup kalian jasmani. Nek gak ditutup kobong kabeh jagat raya sak antero hilang kabeh. Roh ini kalau tidak dibungkus dengan jasad yang terbuat dari 4 unsur yaitu lemah, geni, banyu, angin, maka semua yang ada di bumi, di langit pun kebakar. Makanya Gusti Allah ciptane Adam. Tujuannya apa? Kan ibadah. Illa liyaku. Nah, sakwise liyakudun itu karepe pun kengken kenal kalian Gusti Allah. Soalnya nek Gusti Allah gak nyiptake Adam ku urip yo dhewe. Kiyamu binafsi. Gak enek koncone, gak enek sing diperintah, gak enek sing diseneni, gak enek sing digodhog, gak enek sing dikei rahmat. Maka Allah menciptakan Adam. Dan itu kita kebiasaan sudah pasti ya. Al-anbiya wal auliya iku yusalluna fi kuburihim kama yusalluna fi buyutihim. Ai maksudnya kok kaya salat ning omah niku maksudnya pripun? Iku masghuluna padha ketumpul billahi taala ing Allah taala. Ning alam kubur engko kula jenengan sami iki gak bakal kelingan donya. Kelingane Gusti Allah sesambat Gusti. Ning karena awake dhewe iki maune misale ning alam donya kok durung sempet. Maka sesambatnya ning kono mau tidak dipedulikan, tidak diharapkan oleh Allah. Beda karo awake dhewe misalnya kok ning donya delalah kok amale apik. Gusti Allah ya tetep madangi, tetep jembarke kubure ngedhe rahmate. Dadi kok penak padha wae mboten. Ada pertimbangan. Allah punya aturan. Ketunggal billahi ing Gusti Allah wal munajatu lan munajat bi hayatil qalbi bi hayati qulubihim kelawan uripe atine para auliya wal ambiya wal auliya. Jadi sing urip sejatine iku ati, ruh iku wae. Faida ijtama'an nalikane den kumpulaken apa as-sholatu salat dohiron wa batinan nalikane diklumpukke salat dohir karo batin fakot tamat maka teman-teman sempurna apa as-sholatu wa ajroha lan ganjarane salat. Nek salat dohir batin kumpul dadi siji niku pas nglakoni salat 5 waktu maka ganjarane pun ya tetap diduweni, tetap berhak untuk memiliki ganjaran. Ning ora perlu diarep-arep niku wis barang pasti. Terus salat pengen ganjaran oke. Salat pengen hajate kabul. Ora usah ndedek ngarep teman-teman. Kok Gusti Allah wis luweh memahami kebutuhan awake. Pakot tamat as-sholatu wa ajruha utawi ganjarane salat iku adimun gede banget ganjarane ning endi fil kurbati ana ing dalem alam kurbah bi ruhaniyatihi kelawan ruhe para nabi karo jadi ternyata salat itu adalah salat hati pokok. Wat darajatu utawi alam derajat iku bijismaniyatihi kelawan jasmanine para auliya wal ambiya fayakunu hadal musalli fayakunu maka bakal ana apa hadal musalli kelawan kang salat iku abid dan hale kaulane Gusti Allah fit dohiri ing dalam dohire wa arifan lan ngaweruhi atau makrifat fil batini ing dalam batine wa dalam yajtama nalikane orang ngumpulaken sapa wong
salat at-thariqati ing salat thariqah ma'as salatis syariati sertane salat syariat bi hayatil qalbi kelawan uripe ati fahuwa naqisun maka bakal kurang faedah ganjaran wa ajruhu utawi ganjarane yakunu ana bakal ana minat darajati mung teka ning alam darajat alam swarga la minal kurbati ora tumeka maring alam kurba. Berarti nek ngurus salat dohir tok engko bapane ning panggone ning swarga gak teko ning alam roh. Jadi alam swarga niku masih alam penampungan season pertama namanya Jannatul Ma'wa, penampungan kedua namanya Jannatul Na'im, penampungan ketiga Jannatul Firdaus, telu surga nggih, berarti nggih. Ora 8 ora itu jumlahe. Nah, sakwise ning alam Firdaus, surga Jannatul Firdaus, maka bagi orang yang menjalankan sholat syariat tarekat maka berhak untuk masuk ke alam alam kubah, ketemu langsung karo Gusti Allah, bermadu bermuajah tatap muka bebareng. Dan ning kono ku ning dunya iki. Jenengan nek wis ketemu Gusti Allah, urip iki bakal tenang banget. Kenapa? Makrifat itu adalah tempatnya ning rasa ning ros-rosan. Itu ning lisan itu. Maka begitu sholat, ya dinikmati itu maknina tenang. Sujud ya dinikmati muji Gusti Allah. Aja sholat dicinta ya rombongane pake isya ya buat saung saya itu bedal kondalan kabeh walah bocah. Ya maklum jenenge bocah. Lah iki masa awake dhewe ya dadi bocah terus kan ngoten nggih. Jadi dalu menika iki ngajine kula ringkes cekap dipun lajengaken Mas Surah Yasin tahdir. Terus biasanya pihak ingkang panjenengan lampahi wonten ing kegiatan dusun mriki ngoten nggih. Saking kula cekap semanten bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bosan karung kawasan terus lajengaken maos Yasin. Berapa lho berarti? Sing penting anak sing awit timun niku apa? Ya hadrat Nabi Mustafa. Al-Fatihah.